Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki ketemu wong ganteng Mbak Nunung. Arep tekon-tekon. Mas iki wong ndi? Saking Pati kota. Wah, tanggane meneh Ciruk. Perjalanannya pirang jam? Sejam, Bu. Lu macet? Ngasar rumi. Lha wong ganteng-ganteng kene jo nyasar. Iki kok nek apa jenenge keterno lamaran sasar piye? Bahaya iki. Tapi ora ya. Nek lamaran mesti kan wis tau dolan ya, ora mungkin keliru. Bahaya nek keliru. Jenengmu sapa? Billy. Billy. Wah, jenenge kaya wonge sesuai ganteng. Mas nikah? Dereng. Piye tak entukno? Sampun wonten calone. Weh, wis ana layakan kemoh deh. Ya kira tuku mobil saka kene saka dinang. Saking YouTube. Suwi nek delok. Nggih, sampun. Alhamdulillah. Berarti iki mimpi yang terbeli ya, Nang. Nggih. Iki nukokno kowe apa nukokno bapak apa piye ceritane? Nggih. Kangge keluargi. Kangge keluarga. Mantep lho ya cah nom tuku mobil, patut ditiru tukune rak kaleng-kaleng cash keras. Tekan kene seneng ra? Nggih, seneng. Tak sah mulai ya. Jagung nek kene piye? Mobilnya apik kok. Dari ki seneng. Wis ditani pakane. Nek pelayanane Mbak Nunung piye nang? Nggih, sae sume grabyak niku. Nek mobilnya piye nang? Pilih nggih sae. Apik. Nggih, apik-apik. Kok iso milih silver no piye? Kembaran karo Mbak Nunung. Kok Mbak Nunung kembarane Pajero. Diamini ya nang muga-muga iso apa tumbas Pajero. Pokoke kudune semangat, tangane mekar. Ora tok digegem, nek digegem yo duwe dhuwit mah ya ora iso duwe dhuwit, ora iso tuku mobil ta? Nggih. Nah, masuk. Wis tunangan kowe. Dereng sih. Lagi semoga-moga anu nang ndang dijaga sing urip. Amin. Kowe anak nomor piro? Nomor 3. Bersaudara berapa? Sekawan. Alhamdulillah berarti iki gak ragil ya. Boten. Untuk nomor piro bakale? Nomor tunggal. Alhamdulillah luwih dewasa kok Mbak Nunung ki barep. Dadi ngomong kowe kok. Ora pokoke kudune semangat ya nang kompak pokoke. Nah, iki Mas apa mau Mas Billy dari Pati. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil bisa langsung teko ning showroom Pahala Jaya Motor. Di sini bisa cash, kredit, tukar tambah cash tempo taruh dua. Nek Mas Billy sudah takoki cash keras duit ora. Saya bingung ATM-e. Mantep pokoknya cah nom tukune cash. Wes istimewa iki sido bodo ya. Nggih sih. Mudik apa ora kowe? Boten teng mriki mah. Ibu ya padha kene. Semarang. Lah ya dek mudik Semarang. Ya, nggih. Macet to nang nek kono. Nggih, boten napa-napa. Ora apa-apa iki sido bodo. Nganyari ya ora kowe. Nggih. Nganyari tak kira ora nganyari duwe tuku mobil. Iki usume lagi rame. Pak ora usah tuku gamis. Nek tukokno apa mobil, pakne geblak. Tapi iki ya alhamdulillah aja zamane mobil ya piye meneh ya. Wong anci duwe ya kudune tuku. Iki digelar rombo nek showroom Pahala iki plate lokal. Banyak pilihan wis pokoke apik-apik jaminan. Nek elik aja dibayar, ya nang? Nggih. Apik apa elik nang? Apik pol. Oh iki sing ngomong iki pembeline langsung, dadi ora Mbak Nunung tok. Langsung ra abel-abelan nang? Nggih, boten. Bukti ki mau rene Mbak Nunung payu pira nang? 3. Oh, Langsung 3. alhamdulillah termasuk sinang. Ki pembeli keren. Pikir sedulu langsung bayar. Pembeline cerdas ra awau ngejak Pak Dene alhamdulillah iki wis kasil. Iki langsung belah apa iki? Nggih. Langsung bali iki sinang marai ya Ji. Wayahe poso dadi iki wis jam jam 4:10 tekan omah pas ya nang ya. Nggih. Pas maghrib dadi karek ngombe es seger. Engko bukane nggawa mobil. Walah seger meneh. Lah sinang ayo siaran kanggo kanca-kanca monggo. Nggih, monggo sing dadi nyari mobil teng Pahala Jaya Motor. Mobilnya apik-apik. Taune piye? Tahun apa, Bu? Taune mobil 66 apa to? 66. Jus pokoknya. Kayak sing muni. Nek pelayanane iso takok Mas nek Mbak Nunung sing muni kok darani ngapusi. Jadi monggo nek kepengen buktikan ke sini mesti
Mantap. Wis sampe disampaikan Bro. Nggih, sampun, Bu. Wis ngono wae, wis cukup. Matur suwun. Nah, ini si Nang Billy mau pulang. Kita doakan selamat sampai tujuan. Sekali berkah, lancar rezekine, sing penting sehat awake. Pandungane Nang. Amin. Muga-muga nggih Pahala Jaya Motor laris terus. Amin. Lebih berkembang terus. Amin. Sing penting ora wonge ya. Makasih banyak. Pamitan nih. Nah, iki sing tuku ben sepeda motor, padene ben keri hari kerasan. Tinggal lah, ngono. Wis kaya matur suwun sanget. Nek tekan omah kabari Nang, jajal pirang jam ya. Nah, wis matur suwun ya Nang. Ya. Nah, iki Pak Yono mau pulang, kita doakan selamat sampai tujuan. Sing tuku beblas Pak Dene keri yo iki. Pandungane Pak. Sama-sama. Semoga berkah Amin. langgeng di selamanya. Amin amin amin. Sehat-sehat ya Pak ya. Ya. Jolali dolan-dolan. Matur suwun sanget. Makasih ya, Pak. Sampai ketemu. Enjoy Pak. Terjual Xenia R 2013 mabur tanggane Pati Kota, berkah puasa wis matur suwun sanget. Sido bodo iki. Oh ya, do mudik dhewe. Mobil urung review wis bablas tanggane neh Pati. Oh, stoke Mbak Nur jauh iki. Ayo dilarisi. Dari harga 95 sampai 450 juta. Ayo sacet. Pokoknya seneng iki ndang rene. Selak payu. Oh. Ya. Bocil. Matur suwun.